Mbak Sal lagi ngerumpi pagi sama sahabatnya. Bojone pun lagi kata-katain anaknya Amen. Dia tekan di Saudi. Kon Amen yo gawe cucu anak. Lah iya, pun ada Wah, isu-isu mampir di Polo Pendem sama kerawuane Mbah Kalisa iki rek. Wah, pinten nek kerawuan iki Mbah Sah? Kawonan 5.000. Murah tenan. Ndak buka kabeh. Oh, enten mine niki campuran apa, Mbah? Campuran kelapa. Oh, ono maneh. Niki namine napa, Mbah? Mi sukani kelapa niki? Mie sambel, mie urap. Oh, mi urap. Niki Niki gedhog. gethuk Polo Pendeme lengkap banget. Pintenan niki mbote puhung telo tales. Wah, delok entarek gede-gede. Mboten sedaya. Nggih, murah tenan iki 2.000-an rek. Nggih. Oh, 2.000-an. Mbote talas. Murah banget. Kemarin saya nyobain rujak leginya Mbak Kalisa 6.000-an, murah banget. Monggo didamelaken urap-urap kali mie urap, Mbak. Penasaran banget rek karo mie urap ini. Sawute. Monggo nggih, Polo Pendeme 2.000-an.